Ana kancane Apa wae. Ayo gubuk asmara dados. Nah. Monggo mriki, Pak. Ayo sik. Kembang ya. Bayar tiket saura jauh kelalen saya. Mbok berubah pikiran anggar engko kok. Kok berubah pikiran? Deni tinggal lunga siap ora rugi nyong. Gusti ambek-embek jan. Jan. Nggih mriki menapa tak goletaken napa? Oh, kok nyoba. Kaya. Oh, nyoba ketok kok dalane. Terima kasih ya, Mbak. Ya, disambung sur. Ini benang lawangi ya, Ki. Urung mlebu ge tenang bae. Iku catetan. Catetan sajroning ati. Jatan luntur. Jatan luntur. Thank you.
wengi Matur suwun Pak Peturuk. Oh nggih, Matur nuwun, kesuwun Pak. niki ugi, matur suwun niki peparinge ya. Moga-moga ikhlas penggalih Rika, Amin. berkah nggo Rika, barokah kanggo nyong sakanca. Amin. Sehat waras, murah rezeki ya. Nah, Ya. nah, mbok. Rasi tok Ayo tok, Mas. melu tok. Melu udu. Iya. Lo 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 lo.
Kecamatan Siwais. Ayo, Ya. petis manis. Ya petis manis bae lambe Ya. Rika. Ayo. Petis manis. Petis manis. Bos dapur. Waratine. Tegas tanpa kuno. Joget bae joget. Petis manis. Kepiye waratine. Aja ngocak. Adang marapanco. Sama. Elo. Kok nyoto. Ono muni. Ben ketom seduluran mending joget Ya, bareng iya. bae. Si ado-ado sing Jakarta enggane nang Iya. kene. Aduh. Ya sia-sia Aduh-aduh temen. sekarang Jakarta di Betul. sempet ya Ki. Ya iya. Selagi bisa ketemu karo Arista. Nah. Di bawah itu juga ada pengefan Arista juga. Yang mana? Yang pakai seragam biru. Oh, Ah, iya, ya, nanti ya. ditunggu lagi. Ya disamben Ditunggu. sip. Ya mongko di ngger mudhun yang bubar ngger ora tuk siji. Oh ya mending gampang ngene bembok. Asik ya mongko. Petis manis. Tansah tak enteni. Matur suwun kagem kanca ingkang sampun ngersakaken tembangipun petis manis. Semanggi Surabaya kangge bonus yo. Iya, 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 iya. Iya. Masuk ya semanggi lur. Iya, iya.
gentak. Dang. Kaget aku. Gagat ya. Aku kan gagat ya ki. Iya. Nah, Jan. Iya. Iku ya lang. Ya. Mari bu, mari bali. Pincokan. Sepincut hanya sekali. Memuaskan hati sayur semanggi. Mari beli, Nah niki kagem sing gada tiket. Jangkrik genggong. Yo. Ayo, pakahan. Yo. Ayo bareng kadek-kadek bareng bareng. Ayo yo. Kala kaline umum ajar kenal karo
Jan. Kicing miring. Nah, senangnya sing miring-miring ya. Cair Petruk Jan. Selamat menikmati truk. Ngono lah tawa. Iya. Ayo pergi-pergi Pak. Monggo Ibu, jual lolo-loloe. Monggo miring Ibu Hajan. Jual ngelmu iku
ditandoki kelakone kanthi lekase lawan kaas tegese kas nyanto sane apa sikap malah gawe wedang kat mau dhewe wektu wes jan oh setiap puja pango keseturangkara siji maning Bobo pocong penurai mana panyong dudu watu dudu gonong seket ya jajal oh sangkane ing sabrang ngone-ngone sang gubernur ya saudu yang kudu ngili je ya iyalah bupati raimu tresno tulus goleki maning wis sapurung ki go tegong nas ngene cipi kopi hah wis sapurung lho makno foto yang bagi nang dhuwur wis sapurung siap wis iki lumahno lumahna siji maning dan lumahno yen lumakno bagian nang dhuwur iya kan gunder bagian nang dhuwur lah ya ora sesuwe lho sing bener iki lagi anu ditanggap lah marah sing bener ya lah yen lumaku si pocong ngumbar suara
senajan wis kono ampun oh gedine kutril banyu masak jange bukan ati bunga jogetet aku seni bisa gawe koko ati ana boy ya kene dul aranjo apa ora salam iki lambe kowe jines no saben bengi nyawang gedene ngarasa totolan mbek ora kasaten yen memajan mung angyo janur kembang wae weton gunung pacitan sarwa diraga temen jere dong apa kelalen apa kus lah tidokan kus lah dong apa deh gue malah wong nyong takon panas udah
niku garwane tiyang kathah. Hah? Garwane udah wong kathah kudu ya? Tetep satu ya. Oke, ya siji oke. Wis lah. Rewangi ku lah. Engko bagi hasil lah. Wong nyong anu dadi tuyul tok sing padha ngantung, padha nampan. Oh iya iya. Dong apa? Oh, watek. Panas udan aling-aling capek gunung. Najan wadon sarata Kanyong apa kan kono? Dek zaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki Kasukatane wi kumplit lho bener ana baksone kok ngger sing kurang bakso nggih nganggo baksoku kena
Apa sih duwe bakso ngene Rika? Jangan Kok senane didang mbek atos boe lho. Siki wis mandan teko lah. Oh wis mandan bola ya. Wis disogiaci ya ki. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo timen ora turutan sing tiga-tiga biyen ninggal janji ning saiki opo lali Oh, kepelintir maning apa? pelintir Iya jelas sih. Makanya sobat anar kepelintir. apa obatnya Mbak? Alah jan Bisa ora usah diobat ngono Iya, iki mari bener. dewek lah. syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo timen ora ilang yo ne padha nyong romen siki pasrah. Kepriwe ge wis lunas samping gunungnya sebawane. Sampun Pak RT, Pak RT. wong sing nyuwun rin mau dereng dilaki. Tole. Iya, ayo Nit. Allah dua
sing kaya kowe ya. Nah, seplek bonuse. Gelem angkat kaki ke temenan. Ora lah. Aja gawe trataban. Ayo, lumbung desa. Ya, di hotel. Jegong apa gini iki? Yo iya no. Masa turun lah ya jagong. Ya anggar telune sing wedon-wedon kipit-kipit. Wis kaya nang surga dunia. Lumbung desa pertani padha makarya Ayo di nata nata lasung nyambyalo. Ayo yo barang maco yen wis rampung nuli ada ayo gato wandang beras angin sesarengan New Arista musik ingkang makarya sarkan AL Pro Audio. Ayo di Oke wonten DVS video shopping kita lifting matur suwun nyawijinipun. Ayo yo ayo kang lumbung desa pertani padha makarya ayo di nata lasung nyandalo. Ayo yo barang maco yen wis rampung nuli ada ayo gato mandang rasa beras katur tembang punika ugi kagem pol kadang mong tani khususipun wonten ing wilayah Sampang Semampir khususipun anggenya sami tanem tuwuh mugi-mugi tansah tulus kang sarwa tinandur jinawi murah ingkang sarwa tinubas sageda pikantuk ayem tentrem anggonya amung tani ugi manfaat ingkang dados Ayo. asilipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Lumbung desa petani ayo di nata pari nasa
Ampun Pak Kadus. Nah, wis pokoke Ini napa dadak mati? kayonge harmonis banget. Ayo. Matur suwun atas tembangipun lumbung desa. Nggih, kepara ingkang dados remenanipun iki. Lajengaken napa niki, Pak? Dipun lajengaken sesideman ning dibawani sawetawis. Jangkep bawa. Kita si lenggah sareng niki. Ya iya. Nggo bombong-bombong pikir. Apa lenggah bae? Mengko angger gari nembang ya jumeneng. Sing nembang Mas Petruk. Siap. Kena angger donya ora nyupak. Tintingane sepira ki tintingane? Nah, lagi pas bener iki. Ya. Wiwitane handerek sang peke ora ketang pegak. Lah ya iya mudane ndarani sih. Ning angger ngomong kan gampang kae Pak Dalang gampang banget. Oleh mahal kayak gitu. Iya ning jebule nang panggung pegak. Oh. Kowe nembe jejeran ya, Pak? Iya nembe jejeran apa maning ngger nganti Nanti ora bareng. jejer. Angger nganti yab-yaban. Pega banget, Pak. Priya bagus kang olah budaya Sowan mung mepak dalang. nah nggak apa-apa netep. Sangkingane sing bener. Sowan mring nyang kutha gedhe Ora ya dituntun. Niki. Bendera. Nah, diganti mi. Ki wis mone ya. Wis. Anu kudu dicekel dhisit bisane Oh, urip. iya, kudune nguripna, kudune guna dilus-lus. Tekan ngendi ki miki? Bendara terus yung yun selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasis ngrung-ngrung Ngungrum marang bendara, angrung-rum marang bendara Tia Sulistya matur suwun. Pijar. pijer ngincangake alis terus tresno sasedeman Semoga- angel temen Bala. Nggih, monggo katur tembangipun wonten Sesi Deman. Napa tesi kali lenggah? Inyong nggot men Putri Domase sing nembangi. Kula nek nembang karo lenggah kaya anu angel kok, Truk. Pales, oke. Lali-lali.
kowe bocah gunung najan bocah gunung katuko adripo jiwa raga ku kawunya ketur makan mamro robo kadya bejo ya dibaca urip ana kutha
kowe sing jagong, kowe sing bocah glentem, kowe sing korsi. Basoka. Basoka. Melu andil. Singkit mau urung metu apa Lah iya ya? kepotong. Iya, Jan. Potong pajak Lagune nopo, langsung. Pak? Ki engko nyon sing tak nyambung. Iya. Kowe kon kudu andil kowe anggere ora luput. Menyat anggaran kaya kuwe mengeneh. Kowe ditempeni kus kowe gideng gubuk. Bose. Ayo bose, bos Sohibul Hajat. Nggih. Kus. Pakai dalan. Kowe sing wis ana sinyal kowe ngarepmu kowe sing Kini kiwi sebelahe. Kiye sing Oh, kiye. Oh iya. Basoka. Niku. Iya, jam. Basoka. Nah. Basoka. Liwung Iya, ya. iya. Lah, Mengkobar Jan. pantai maring Lagune pantai, liwung, ya. nggih. Haman tentrem. Tuh, Rika wengi urung nyawer ya. Nembe mau awan mau kok ya. Urung lah, Jan. Mau nembe awan ndak bolak-balik. Wengi ya beda lah. Melas kowe nuker gosang ngulon Oh iya manikus. bisa. Wis lah, Jan, yo Riko. Silir-silir ana ing pantelo gending asik. Ayo. juragan kayu panjenengane Mas Nawal. Mas Nawal. Pidongapna sing apik nggone keluargan sing pada ayem tentrem. Amin. Najan metu saweran semena didongakna engko hasilé sing luwih. Amin. Barokah. Pokoke lemah teles Gusti Allah sing bales langkung kathah langkung berkah nggih, Bos. Ya. Sedaya mawon wabil khusus Sohibul Hajat. Sedaya para rawuh nggih, Trut. Yo, mau kari limu. Haman tentrem. Pacarku eling-eling kok ya. Kene Ya, Miki iya. ora senggawe dadi ngrepoti Bu lah, matur nuwun nggih, Bu. Ki mau Sehat selalu. Garwane Kang Mas Enyong, Mas Sinan. Kang Mas Rusmadi niki Oh, garwane. Masya Allah, makin niki babake mboten kersa berarti ibune. Ki kena Kae dicontoh mau. piye? Mau. Mau Wis, awan maksude, wengine urung. Miki sing kaulan. Anu duaring nyong kae. Oh, karep. Iya, beda tangan. Matur nuwun ibune, sampai ketemu di lain waktu dan kesempatan. Apa dong silindik? Ya udah lho. Apa sih? Silir-silir. Silir-silir ya. Silir-silir neng pantel gending. Hey, hey, Bapak cengkang kok. Sikilan disit. Akhirnya puyeng kae. Oke, siap. Oh iya. Iya iya iya. Iya iya iya. La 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 la.
suwun kanggo Juragan Basoka muga-muga usahane lumaku. Namung ugi nyuwun pangapunten ingkang ageng karana wedal sampun meh raina dumugi wancinipun tabuh 3. Mila saking menika ing mangke katuran tembang panutup ngirasa ngirus minangkani pamundhutane anak lanang kula Den Bagus Rasito. Eling-eling mengko munggah panggung to. Nah, kasih semangat Pol. Nah, ronet duduk yo. Nah, bawa paron der ya. Kita bertiga. Kayak pemeran utamane. Iya, kita bertiga. Raden Herya Werku Dara nyata lamun satria ngejodi pati kunder Godek simbar dada rong larik terus yen ngendika kereng pindo guntur walek dasar dasar satria ram prawira dasar lo dasar prawira utama kepengen dipotong gajimu apa ayo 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 der dasar satria prawira tamah anu loading lagi ora kemut sih iya saeling eling kula eling dunungane senapati
arah sagong. Iya. Iya, Mbak. Iya, asobai. Ulu, Asobai. ulu. Alhamdulillah Rabbil alamin. Pangapunten Bapak Ibu, sasabenipun katuran eling-eling titipan cikang sampun dumugi. Kula saking menika sedaya pangapunten ingkang ageng. Awit saking sedaya kelepatan sakiran pangapunten. Kandidatur sugeng enjang, sugeng rarem, sugeng kondur, sugeng pepisahan mugi saged pepanggihan malih wonten ing sanes wedya. Kita tutur sarangan kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Anutupi ngatur bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun abulun nuwun.